jam berapa, Mbak? Gandeng Pak, gandeng tenan Pak. Gandeng tenan Pak, senyum. Senyum. Masuk ayo. Opo? Eh mati ni wong ini. Di kebun kurma golek bakso. Yo ora Mbak Sotok yo nasi mudat dicetok delok kemangan banjar. Ini Pak Kiai ini. Kan boten wonten, Pak. Iki lagi rencana bos iki. Oh, bose Pak Subur niki, Mbak. Komen mon iki, Mbak. Iya. Nah, iki. Iki jamaah blonten. Kesehatan semangat Mbak Sotok, Mbak. Mbak Sotok dong. Nggih. Lah, terus saya wonten kadung mangan, Mbak. Oke, Mbak, siap. Ron. Mak, mending arene Ron. Mending arene Mbak. Mbak Pri, Mbak Pri, mending arene le. Oh, siap, siap. Oh, niku garonipun nggih, nggih. Nggih, leres, siap, siap. Monggo. Iki critane Mbak Suro ngene iki, nggih. Terus yang lagi pihak-pihak ubah wanita wanita orang mana nunggu apa ya di sini ya wisata ya wisata wisata kita belum pernah naik untuk bun kurma matnya bakso tak rasa nih ya ini kono akan gitu daripada rakno blas siap pun ya. Dadah mriki, Mbak. Ora kira ono kowe. Pas piye sih? Wah, ngene iki aja. Jalane bener te karo jalane. Mbak Kasa. Gandeng Pak, gandeng tenan Pak. Gandeng tenan Pak. Senyum. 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 Kene. Pas maju lho. Opo iki? Den wong. Gede Pak karepe. Nek opo jan men. Eh medeni wong ini. Nek opo jan gelem. Berarti patang wong ewu yo. Halo. Iki ceritane bakso nang ngene Madinah, Kyai. Kalau bakso itu ada di mana-mana. Bakso kono Madinah nang kono. Ah, iki bakso ning ngene iki lah.
Terus yo ana iki pia-pia apa bakwan iki. Ngene cara mono nang ngene kebun kromo iki. Apa ya jeneng ini ya? Wisata ya Mas. Ya wisata. Oh wisata. Iya, kakek lek belum pernah naik unta. Kebun kurma Madinah bakso tak rasane jajal. Jeneng kono aan iki lho sing nyuting. Cek. Ya wis. Ya wis enak ngono ya. Daripada ra ono blas. Siap. Pun ya. Di kebun kurma golek bakso. Yo ora bakso tok yo nang sing udud-udud tok ndelok wong mangan Mbah Ndar. Nah, ini. Ini Pak Kiai ini. Kan boten wonten Mbah. Iki lagi rencana bos iki. Oh, bose Pak Subur niki, Mbah. Komplain mon niki, Mbah. Iya. Ah, niki. Niki jamaah mblonten. Maksudnya dadi koman. Terus ana sing mangan bakso, Mbah? Bakso dong ono wae. Nggih. Lah, terus saya wonten kadung mangan, Mbah. Nggih, Mbah. Siap. Ron. Mak mlengak rene, Ron. Mlengak rene, Mbah. Iya. Mbak Pre, mendengar hari ini leh. Oh siap. Oh ini kok garonipun, gih. Gih, leres, gih.